Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqul al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ala barakatihi wa asrari wa antarana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ikrimatu asyhadu anna kullakayalin muazzanin finnari. Wa qala ngendika wa qalan dawuh Ikrimatu sapa Ikrimah. Wa qalan dawuh Ikrimatu sapa Ikrimah. Ikrimah iki lanang menontake. Jadi orang Arab ada ta'e tapi orang lanang. Kalau itu tidak lanang kan? Kola. Nah itu ya kolat. Wa qalan dawuh Ikrimah itu sapa Ikrimah. Dawuh asyhadu anna kullakayalin wa wazanin finnari. Asyhadu nyekseni sapa ingsun. Nyekseni sapa ingsun anna kullakayalin. Sak temene saben-saben tukang naker, tukang naker atau menakar. Anakullah kayalin saat temen sampai-sampai tukang taker. Wawazani lan tukang nimbang. Wawazani lan tukang nimbang. Finnari ku yang dalam neraka. Finnari ku yang dalam neraka. Fakila maka di ngendika ake ditakokake dikomentari dikomentar lahu maring Ikrimah. Ana Ikrimah ngendika mau ana cara saiki nyetatus nyetatus aku nyekseni sak temene tiap-tiap tukang taker tukang nimbang ku donen neraka terus dikomentari fakila lahu mongko dikendhiake lahu maring Ikrimah inna bunaka kayalun wawazan. Innabnaka sak temene anak siro. Innabnaka sak temene anak lanang siro. Kayalun iku tukang naker, tukang taker. Wawazanu tukang nimbang. Nah, terus dikomentari lho, anak jenengan piyambak ya padha tukang naker, tukang nimbang. Faqala mongko ngendika sapa Ikrimah. Faqala mangendika sapa Ikrimah asyhadu nyeksenana sira kabeh. Asyhadu nyeksenana sapa sira kabeh anna sak temene ibni sak temene anak ingsun. Sak temene anakku finnari ku ing dalem neraka. Finnari ku ing dalem neraka. Ya ngene iki dalam arti ning dalem neraka iku bukan diartikan neraka selawase ya. Neraka selawase kan wong kafir. Ya. Artinya wong-wong sing tukang naker, tukang nimbang iki dekat dengan iku mau kecurangan tadi. Nah, karena kecurangan mau kan akhirnya dia dosa, dosa kan ning neraka. Bukan berarti neraka selawase, neraka selawase kudu wong kafir, wong Islam. Ya neraka karena dia nglakoni maksiat. Ya, kisah yang dimaksud artinya wong sing tukang taker, tukang nimbang iku kecenderungannya tetap ya iku mau tetap ono kekeliruan iku mau ono kesalahan ini ngurangi takeran, ngurangi timbangan, ngurangi ukuran gitu. Sehingga itu kan memakan harta orang lain dengan dolim, makan harta orang dengan dolim kan dosa, dosa ya kuning neraka ya, termasuk anak edw kan ono. Ketika anak edw tukang taker ya arah kesana juga ada kan. Tapi bukan berarti dong wong sing naker tok, wong sing nimbang, sing dagang iku lho mesti curang, mesti apa? Dosa mesti ning neraka ya. Ya jangan dipahami juga kelincipan kaya ngono ya. Nah, jadi ini kan artinya memberi warning, memberi peringatan, waspada kan.
nak kue nakar, nak kue nimbang, kue eleng-eleng ki dekat ke neraka, nak kue salah kue neraka. Tapi bukan berarti dong mesti salah kan ya orang. Beda karo ana hadis qadin fil jannah wa qadiyani finnar. Qadi siji sat hakim siji ku ning swarga, sing loro ning neraka. Kan iku ana critane iku ning kon hadis iku critane. Ada dua orang, ada tiga hakim, sing loro iku tidak adil, sing siji adil. Sing adil iku sing ning swarga, sing loro neraka. Jadi artinya kecenderungannya wong dadi hakim ya akeh sing nyeleweng kan, tidak adil, sehingga sing kodian iki finnar. Tapi kan bukan berarti setiap hakim mesti salah kan. Ya nek wong wong kuno kan biasa dong ngati-ngati aja dadi apa ya njero kono ceksa hakim wis bangsa iku ya. Ya karena dekat ke sana, tapi bukan berarti dong nek ngono aja ning nggon kono. Ya nek iso ke dadi hakim, dadi jaksa terus sing adil, itu maksud sing fil jannah mau kan. Nek iso, tapi kan iku di situ ada warning. Hati-hati ini nggon kene iki rawan kan. Nggon kene iki rawan, biasanya dadi hakim iku cenderunge ora adil neraka kan. Ya padha karo iki mau tukang naker, tukang apa nimbang iku cenderungannya ya keliru ya toh, ana kecurangan. Tapi kan belum tentu wong mau berlaku curang. Mulane ana kowe dadi pedagang menaker atau nimbang ya jangan curang kan. Wa qala ngendika aliyun sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. La tal tamis al hawa ija mimman rizquhu fi ru'usil mikyali wa al sunil mawazin. La tal tamis aja golek sapa sira, la tal tamis aja golek aja luru sapa sira al hawa ija ing pira-pira kebutuhan, al hawa ija ing pira-pira kebutuhan mimman saking wong, mimman saking wong rizku kang utawi rezeki neman fi ru'usil mikyali ing dalem pucuk-pucuke takeran, fi ru'usil mikyali ing dalem pucuke takeran wa al-sunil mizani lan lisane timbangan, wa al-sunil mizani lisane timbangan. Ya karena iku mau rezekine wong sing naker nimbang iku ana kecenderungan kecurangan. Nek curang berarti kurang resik kan, rezeki ini kurang resik karena ada kecurangan. Wama asana kaulaman kaula, wama asana lan wama iki takjub ya kita aja. Wama gumun utawi apa to swiji wiji, wama gumun utawi apa to swiji wiji, asana iku dadi akeh bagus apa ma, asana iku dadi akeh bagus apa ma kaulaman ing dawe wong kola kang ndika kola main dawe wong ulama iki kola kang ndika al wailu tsummal wailu liman yabiu bihabbatin yang kusua jannatan arduhas samawati wal ard. Wailu al wailu utawi ciloko, al wailu utawi ciloko tsumma wailu nuli ciloko, ciloko temenan ciloko. Liman ketuwi wong, liman ketuwi wong ya bi ukang adol sapa man, ya bi ukang adol sapa man bihabatin kelawan diijoli sak biji, bihabatin kelawan diijoli sak biji yang kusukang ngurangi sapa wong ha ing haba, yang kusukang ngurangi sapa wong haba ngedol jannatan ing swarga, jannatan ing swarga arduha kang utawi ambane swarga
ardu akan utawi ambane swarga as-samawati iku langit, as-samawati iku langit wal ardu lan bumi. Jadi cilaka wong sing medal swarga didol dengan sebiji gandum misalnya, dia kalau ngedol apa? Gandum, beras apa? Jagung apa? Goro-goro ngurangi timbangan, ini ganggu gambaran aja. Gambaran, sak biji, jadi misalnya sekilo dilongi sak biji, dikurangi sak setengah on lah misalnya. Wah kakean setengah on lah. Sesuai sidik lah, sesuai lah. Ngelongi semua, kan jen-jennya tidak patah ada arti nih kan. Untungnya apa sih ngelongi sidik ngene. Ya mungkin nanti di kelompoknya jadi ini agak, tapi kan ya kecil gitu. Tapi akibatnya yang akhirat itu gede gitu. Janjinya kena jujur untuk swarga goro-goro ngurangi sidik itu mau rasida swarga ini kan, wajalnya itu gitu. Pakai gelem, janjinya untuk swarga karena jadi pedagang yang jujur mbak wajalnya karo mengurangi timbangan untuk secuil sih kumum gitu. Beras sekilo mbak kurangi secuil gitu. Jadi kena tepati sekilo untuk swarga gitu. Karena jujur mbak kurangi ras itu untuk swarga gitu. Untuk neraka goro-goro untuk secuil kan rugi itu hitungannya kan rugi untuk sidik tapi mbak yang jadi gede gitu. Nah, kan alwailu sumal wailu ciloko. Ini kaya saya ini kaya misalnya apa? Gas kadang itu ninjiru tabungnya itu ada apa? Pasir apa-apa ya. Yang taruh ini tidak sentek. Sentek itu ternyata dikenek-kenek ada kok ada berarti kan ya berat kok apa ini seudun apa orang kemungkinan kan nah, memang sengaja kan berarti bisa jadi itu kecurangan. Jadi janjane gasnya belum sampai telung kilo karena jerone ana pasire kan ndung abote malah 3 kilo. Terus ngurangi. Padahal sak pasir semono kuwi paling pirang gram, pirang on lah, pirang gram. Ya paling diuntungnya kan ndak seberapa gitu. Ya mungkin nek kali berapa ya akeh gitu. Tapi kan itu sudah kecurangan dosa niku gitu. Kan rugi. Rugi ning akhirat ya maksud. Gitu. Ya ning donya ketoke untung, tapi kan hakikate rugi. Malah merugikan konsumen gitu. Wayastari lan tuku sapa wong wayastari lan tuku sapa wong bihabatin kelawan sak biji bihabatin kelawan sak biji yazidu kang nambahi sapa wong ing haba yazidu kang nambahi sapa wong ing haba tuku wadian ing jurang. Wadian ing jurang fi jahannama ing dalem neraka jahannam. Ya di bukan dadi ajur, dadi meleleh. Ya di dadi meleleh jibalud dunya apa gunung-gunung dunya. Ya di jibalud dunya apa gunung dunya wa malam perkara fi akan tetap ing dalem jibal. Iki wali aneh, mau kan wong dodol. Dodol ngurangi timbangan. Nek wong tuku ngluwehi kedarekan ngono. Nek jikok luwe. Dadi misale jikok dhewe. Medoli dhewe to. Iku nek di diluwehno. Janjane sekilo dadi wis dhek. Utawa mungkin pas sing dodol iku naker to nimbang. Mungkin malah kayak noleh terus dijuduk no duit ditambah no misalnya. Ya kan iso ya, ya toh. Jika ini wong nakal kan. Jadi misalnya tuku beras lagi di sok no tiba-tiba seret. Banyak wong lagi noleh rono terus dia nyiduk sidik di sok no ditambah no duit kan iso ya. Iki jika ini wong sing tuku nambahi iku mau toh, nambahi tambah timbangan atau takeran. Ya berarti padha karo ndek tuku apa mau jurang ning neraka jahanam. Do karo tuku jurang neraka jahanam. Jadi pembeli ya kudune
jujur penjual ya, jujur. Ya karo nek saiki kan ono semodel swalayan kan juga dhewe, ya. Jadi kemungkinan kecurangan kan sangat iso, ya to. Jadi kan jiku E5 tapi sing mbok bayarno cuma 4 misalnya. Sing siji ora katon bayar, ya. Ya kan termasuk mengurangi itu, mengurangi ukuran ya atau timbangan itu. Ya. Atau jajan mangane mau jiko udang goreng telu ngomongnya cuma loro, ya kan berarti mengurang, ya toh, menambahi untuk dirinya sendiri maksudnya, ya. Menambahi timbangan untuk dirinya sendiri. Nah, itu berarti tidak boleh termasuk wailulil mutaffifin. Jadi nek toko iku ndek jiko luwe, nek ngedol ngurangi, ya toh. Ngalati nek idak talu apa ala nasya staufun wa idza kalum awazanu yukhsirun. Nanti nek jiko iku dipenuhi ditambahi malah, tapi nek ngedol ring wong dikurang. Mutaffifin. Ya, lanjut. Wahakal yafi'iyu, wahakalan cerita al-yafi'iyu sahabat Imam al-yafi'i. Al-yafi'i Imam Abu Muhammad Abdullah bin As'ad al-yafi'i. Abu Muhammad Abdullah bin As'ad al-yafi'i. Memang ahli cerita, banyak cerita, kisah-kisah, hikayat saking Imam al-yafi'i. An Malik bin Dinar saking Malik bin Dinar. An Malik bin Dinar saking Malik bin Dinar, orang ulama besar. Annahu sak temene kelakuan dakhala iku mlebet sapa Malik bin Dinar. Dakhala iku mlebet sapa Malik bin Dinar ala jarin ing ngatasé tangga. Ala jarin sing tangga, tetangga, tangga. Ala jarin sing tangga lahu keduwe Malik. Uhtu dira kang apa nek cara kene meneh nemen iku meh mati ya, sekarat ya. Uhtu dira kang nemen utawa meh mati pokoke sapa jar mau sapa tangga mau dadi Syekh Malik bin Dinar satu ketika iki tanggane meh mati ya, terus beliau tilik moro diparan ditilik. Faqala mongko ngucap sapa tanggamu, sapa jar. Faqala ngucap sapa jar, ya maliku. Malik. Syekh Malik bin Dinar. Jabalani minan nari baina yadayya. Jabalani utawi gunung loro. Jabalani utawi gunung loro, gunung temenan ora gunung. Ora gunung. Jabalani utawi gunung loro. Minan nari saking neraka, saking geni, saking neraka. Minan nari saking geni. Baina yadaya iku dalam ngarep ingsun. Ing antarané tangan loro, antarané tangan loro berarti ning ngarep ingsun. Baina yadaya iku ing dalam ngarep ingsun. Dene ngarepku ana dua gunung. Kembar gunung. Tapi gunungnya saka api. Gunung yang bulat-bulat ya. Ukalafu dipeksa sapa ingsun. Ukalafu dipeksa sapa ingsun. As-su'uda ing munggah. Kan munggah gunung iku. As-su'uda ing munggah alaihima ing atase gunung loro. Wah, aku yang senang enggak gunung loro ya. Alaihima saya gunung loro. Berarti dia ketika meh mati ku diketoki ngono iku. Seakan-akan iku ning ngarepe ana gunung loro bulat-bulat. Gunung. Dia dipaksa kudune kan munggah ning gunung iki padahal genine bulat-bulat ning kono gunung iki. Tapi dia dipaksa. Rupang sana ketika meh mati
Kala mongko ngendika Malik sapa imama, sapa Malik bin Dinar. Fasa'atu mongko takon sapa ingsun. Ngendika. Fasa'al tu mongko takon sapa ingsun ahlahu ing keluargane tangga mong. Tangga sing meh mati mong. An halihi saking tingkae tangga. An halihi saking tingkae to. Faqalu mongko padha ngucap sapa keluargane, mongko jawab sapa keluargane kana lahu mikyalani, kana ono lahu iku tetep keduwe tangga. Makilani ya, makilani apa takaran loro makil barang sing mikyalani ya sini kan kene tulisane makil mikyalani bener mikyalani ya kurang ngalip ya. Mikyalani utawi takaran loro nek makilon niku barang sing ditaker ya. Nek mikyalon niku alate ya. Dene makilun iku isim maf'ul makilun. Wadaka makilun. Mikyal niku isim alat. Iki sing pas mikyalun ya. Iki kurang alif iki. Sing kene bener iki. Mikyalane utawi takaran loro. Mikyalane utawi takaran loro yakilu kang naker sapa tangga. Yakilu kang naker sapa tangga bi ahdima kelawan salah sijine takaran ya adhima kan saya cinta takaran wayak talulan nompo takaran nek yakilu berarti ngedol nek yak talu iki tuku nompo takaran berarti dia tuku wayak talu nompo takaran sopo tonggo bil akhori kelawan takaran kang lio bil akhori takaran kang lio jadi diceritakno bahwa tonggo mau sing ameh mati mau iku kelakuane jadi aku nak dodol-dodol aku duwe takaran loro. Jadi nak ngedol ngaku takaran sing iki sing harus dikurangi.
Tapi nek dhek tuku anggota keran sing malah mungkin ditambahi kan. Utawa ya pas paling ora kan. Anggota keran sing nek tuku dhek anggota keran sing ukuran sing bener. Tapi nek ngedol anggota keran sing dikurangi. Nah, itu kelakuane koyo sehingga ketika dhek ameh mati iku diketoki gunung loro iku mau ya, gunung loro sangka geni. Ya karena iku mau dia enggak gunakno alat taker loro. Fada'au tu mongko nyuwun sapa ingsun bima kelawan takeran loro mau. Berarti cerita yang terus gore ini takeran loro mau. Tekan gorono takerane fadarab tu mongko mukul sapa ingsun. Fadarab tu mongko mukul sapa ingsun ahdahuma ing salah sijine takeran ahadahume salah sini takeran loro bil akhori kelawan liyane bil akhori kelawan liyane hatta kasar tu sehingga mecah haki sapa ingsun hatta kasar tu sehingga mecah haki sapa ingsun huma ing takeran loro huma ing takeran loro enggak dikon gore ini di terus diwantemno pecah jadi barang loro mau misalnya kita takeran loro mau diwantemno ya terus pecah ya sudah pecah ya. Karena itu kan penyebab kemaksiatan yang mau ya, penyebab kecurangan yang mau. Jadi barang yang penyebab kecurangan mau dirusak. Tumas atu nuli takon sapa ingsun arrajul ing wong lanang ya keluarga nih maksudnya wong lanang keluarga. Faqala mongko ngendika sapa rajul Majazdatul amru illa syiddatan. Majazdatu ora nambah-nambah. Majazdatu ora nambah-nambah al-amru apa perkarane? Al-amru apa perkarane illa syiddatan kecoba ing tambah parah. Tambah parah, tambah berat. Illa syiddatan kecoba tambah parah. Famata mongko mati sapa tonggo mau. Fa mata mongko mati sapa tonggo mau fi marodi ing dalem loron fi marodi dalem loron. Jadi bar alat mau dipecah kan rumasane Syekh Malik bin Dinar iku wis kanggo kafarote lah gambarane kan ngono. Nah ternyata ya ora ya setelah alat mau dipecah ya sing tonggo sing loro tambah parah loro tambah parah akhirnya terus mati ya terus mati sehingga dari sini bisa diambil kesimpulan kuwi wong sing kelakuane kaya ngono iku ya iku kan apa nalika ameh mati wis ana ana hukumane ya to apa ning ning akhirat ngono kita harus menghindari hal-hal semacam ini kecurangan-kecurangan kaya untuk sithik tapi akibatnya iso gede ya to mending jujur ya. Ya, kita mungkin hasilnya sithik tapi justru itu hasil wae akeh ya no. Wa hakalan cerita sapa Ayyafi'i aidon halimane. Wa hakalan cerita sapa Ayyafi'i aidon halimane. Iki juga cerita Imam Yafi'i. An ba'dhim sapa sebagian ulama. An ba'dhim sebagian ulama. An nausatane kelakuan qala dawu sapa ba'dhum liba'din nasi maring sebagian manusia liba'din nasi maring sebagian manusia wahuwa utawi ba'dun nas wahuwa utawi ba'dun nas fin nazai iku yang dalam nazak nazak iki ya ameh mati mau ya waduh fin nazai iku yang dalam nazak sakaratul maut ya. Wakanalan ono sopo ba'dun nas mau wakana itu artinya menceritakan semula dulunya ya. Ini kan ceritanya kan dia sampai mati ya toh. Dahulu ya. Di kana itu maksudnya dahulu di sik pas dia isih urip pas isih urung sampai mati iki ya. Wakana ono sapa di biyen ya. Yu amilu iku muamalah serawungan muamalah ya. Yu amilu iku muamalah sapa badunas anasa yang wong akeh anasa yang wong akeh bil mizani kelawan timbangan
bil mizani kelawan timbangan. Jadi biyen niku nggih kerjane muamalah iku berhubungan dengan timbang menimbang. Ya ya dodolan kan berhubungan dengan timbang menimbang. Nah, ketika dia pas ameh mati iki mau nazak iku mau. Nah, terus didawuhi kul ngucapa sira. Kul ngucapa sira la ilaha illallah. Ing la ilaha illallah. Sing kena ameh mati kan dituntun maca zikir, maca la ilaha illallah. Nek nah, iso maca sing dawa ya la ilaha illallah. Nek nah, kira-kira gak kuat ya sing cekak maca Allah Allah. Nek sing akhiru kalamihi kan Allah to la ilaha illallah. Ya iki wong ameh mati mau dituntun maca la ilaha illallah, maca la ilaha illallah. Faqala mongko jawab sapa ba'dun nas mau. Faqala jawab ma'akdiru an akula. Ma'akdiru ora mampu sapa ingsun. Ma'akdiru ora mampu sapa ingsun an akula nyeta ngucap sapa ingsun ha ing la ilaha illallah. Jadi dia iso jawab tapi punya la ilaha illallah gak iso. Jadi lisannya itu tercekat. Gitu. Jadi gak punya la ilaha illallah gak iso. Jadi orang anjen wong sing apa akhirnya la ilaha illallah gitu. Anjen dikesane Gusti Allah kaya ngono. Jadi walaupun dia bentinone punya la ilaha illallah tapi karena mungkin punya kelakuan-kelakuan sing ora apik. Ya, sehingga ketika akhir hayatnya memang cuma la ilaha illallah ya bisa terjadi ora iso ya toh, karena tertutup iku mau goro-goro perilakune sing ora apik. Nah contohne iki ya toh. Lisanul mizan utawi lisane timbangan. Lisanul mizan utawi lisane timbangan nggo apa sing dienggo wadah-wadah barang yang ditimbang lisanul mizan ini apa istilahnya yang tinggal misalnya dokok beras yang ditimbang ya lisan ala lisan ini yang terhasil lisan ingsun ala lisan ini yang terhasil lisan ingsun yamna'u nyegah apa lisan yamna'u nyegah apa lisanul mizan ya. Yamna'u nyegah apa lisanul mizan ini yang ingsun minanutki saking ngucapake minanutki saking ngucapake biha kelawan la ilaha illallah. Wah. Jadi dia iso jawab, iso jawab. Aku ora iso maca ya. Ora iso maca aku. Iki ana timbangan sing nutupi lisanku. Sing maca la ilaha illallah gak iso. Tapi dia ngomong liyane kan iso berarti iki ya. Iso ngomong ma'akdiru an aku la lisan kan dadi iso ngomong. Tapi muni la ilaha illallah gak iso. Nah, iki berarti anjir kersane Gusti Allah kaya ngono. Walaupun ndike bendina ya nalika sewaras ya maca la ilaha illallah ya biasa iso ya. Tapi ketika ame mati oh nyatane dak iso ya ta muni la ilaha illallah gak iso. Fakultu mongko matur sapa ingsun. Ingsun iki sing dampingi mau sing. Ama kunta tu fil wazna ama kunta apa to ora ana sapa sira ama kunta apa to ora ana sapa sira tu fi ku nepati nuhuni nek jare kono nuhun aufa yufi nuhuni nepati al wazna ing timbangan lha kuwi biyen nek pas dodolan kan nek nimbang-nimbang kan mbok tepati to maksude sesuai ya to sekilo ya sekilo temenan rong kilo temenan sak liter temenan kan ngono. Wis mbok tepati kan. Kala jawab sapa wong mau, bala iya. Nah, padahal wis ditimbang, wis disesuai ya toh. Bala iya. Walakin rubama. Tetapi, nah iki kan tetapine. Walakin tetapi rubama kana. Mungkin ana. Mungkin ana rubama kan mungkin ana ya kok ikut tumiba. Ya kok iku tumiba fil mizani ing dalam timbangan. Fil mizani dalam timbangan syai'un apa suwiji-wiji. Syai'un apa suwiji-wiji minal gubari saking bleduk. Minal gubari saking bleduk. Wala asyuru lan ora
krasa sapa ingsun, ora nyadari sapa ingsun bi kelawan gubar mau. Lha iki berarti ora sengaja kan berarti. Maksudnya dhewe dak ora sengaja ngurangi, ya dierti tapi iku dhewe ora sengaja kurang. Jadi timbangane iku kotor. Ya kotoran ini kan memperberat. Nah, memperberat timbangan. Janjane kan nggora ana kotorane resik iku ana sekilo, gara-gara ana kotorane. Durung ana sekilo wis ning timbangan wis muni sekilo kan. Karena kotorane ketat ketimbang. Lah ngene iki termasuk atau mengurangi timbangan. Lah diarti ya to, diarti ana-ana duduke dijar. Ya mungkin iki nek kaya ya emas ya misalnya. Nah, emas itu kan sak gram ae kan ana ajine ya to. Dadi bledug sithik kan ana abote kan pirang gram kan. Nah, iku kan misale kedodol emas nek kon timbangan emas kok ana bleduge sithik. Iku kan wis regane beda ya to. Jadi emas gram iku misale 900.000 ya. Karena plus bledug sithik ya to. Kan akhirnya sak gram menjual setengah. Nah, itu memang regane malah 1.500.000 misal. Nah, ini kan berarti ana sesuatu yang ora emas tapi katut diregani kan. Nah, jadi sampai semono ya. Jadi kudune hati-hati. Iki pernah diceritakan Syekh Fudel bin Iyad. Syekh Fudel bin Iyad iki pernah ngerti anake, putrane Syekh Fudel iku nandhe dinar. Dinar iku uang emas, dinar uang emas. Iku diresiki. Dadi nek dinar dienggo tuku-tuku iku diresiki sampai resik. Nah, itu ketika pas ngresiki iku ditakoki ditangleti karo Syekh Fudel, lapo kok mbok laren mbok kubah sing resik. Nah, dadi jawabane mau ya karena kotoran iki mau kan iku nek ditimbang iku kan malah katut timbangan. Ya nek emas sithik iku kan ya katut berpengaruh ya to. Karena sak gramane kan ana regan. Di misalnya kok dinar iku mau ana plus kotorane sithik engko ditimbang emas iku mau katek sak gram atau berapa gram itu kan sehingga nah, bisa merugikan si penjual. Nah, itu jawabannya putranya Syekh Fudel bin ya. Nah, dari jawaban itu terus Syekh Fudel ngerti kok perbuatan ini lho luwe utama daripada kue haji ya no? Haji ping pindho lan umroh ping rong puluh ya bunaya fi'lu kahada afdalu min hijata ini wa isrina umrotan. Perbuatan ngene iki iki lebih baik daripada haji ping pindho umroh ping 20. Ya karena iku kejujuran iku mau. Ya. Jadi pedagang sing jujur iku memang barokah di barokah teman. Ya. Jadi sampai semono nanti diresiki tujuannya ben ora mengurangi timbangan. Tafakkaru mikira sira kabeh ibadallahi kawulane Gusti Allah. Idza kana nalikane ana. Idza kana kana hadza apa iki? Halaman iku tingkae wong. Halaman iku tingkae wong la yasuru kang ora rumangsa sapa man, ora nyadari sapa man fi mizani ing dalem timbangane man. Fi mizani dalam timbangan iman al-gubaro ing bleduk. Gitu. Iki wong sing apa jenenge ora jarak ngurangi, cuma dia ninggon timbangane ana bleduke ngono ae ketika meninggal iku gak iso maca la ilaha illallah, gak iso ngucap la ilaha illallah gara-gara iku mau. Kan padahal kan janjane tidak niatane ndek ing ngurangi kan, cuma karena ndek ora gelem ngresiki ya dijarno sehingga secara tidak langsung itu berarti mengurangi timbang.
Fakaifa mongko kepiye? Fakaifa mongko kepiye haluman utawi tinggai wong? Haluman utawi tinggai wong yazinu kang nimbang sapa man? Nakison hale ngurangi. Meneh kok wong sing memang sengaja mengurangi timbangan. Wong sing iku mau sengaja mengurangi cuma dia ngejar nang ngono tok ae wis. Akibate iso ngono. Apa meneh kok sing sengaja mengurangi? Ajaban gumun liman maring wong ya bi'u kang adol sapa man jannatan ing swarga bihabatin kelawan sak wiji bihabatin lan sak wiji yang kusu kang ngurangi sapa wong ha ing habah padha karo mau ya dadi nek ngurangi sak biji berarti padha karo ngedel swarga ya to jajane dhek nek jujur untuk swarga gara-gara ngurangi sak biji ae ya to sak biji ngurangi sithik ae ya itu padha karo ra sida swargane dijol neraka wayastari lan tuku sapa wong wadian ing jurang fi jahannam ing dalam neraka jahannam ring tuku bihabatin kelawan sakwiji yazi tukang nambahi sapa wong haing haba sebaliknya wong sing tuku dia nambahi barang sing dituku mau atau misalnya tukune 5 ring muni 2 berarti kan dikok tambahan dhewe iku padha karo tuku neraka jahanam. Nah, wong sing adil dikurangi padha karo ngedol swarga. Nah, dene intine pembeli ya kudune jujur, penjual ya kudune jujur. Nah, jujur iku mesti di barokah, gitu. Senajan ketoke hasilnya sithik, mungkin untungnya sithik, gitu. Wong tuku ya ngono. Gitu. Nek ndek iso entuk tambahan mau kan masane badi kan. Ya tapi ku ora barokah itu akan merusak jadi seperti yang jujur ya cukup saya summa qala tambihun innal basa fima tukiro haraman wallahu a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.